polisi ya, Mas. Duh, yang apa? Penting ini, Mas. Sesuai tutup nih. Nang Siti loh. Ah, sesuai, Mas. Sen. Kamu kita golek yang ini, Mas. Masa toh? Oh, cek dek iki wae diroyangi, bucin banget. Ah, masuk cah lanang apa diro cah wedok. Nah, jerih. Apa? Tetaplah menunggu hingga ku berani ungkapkan cintaku. Untukmu gadis yang baik. Kan aku wis ngomong to, Wak. Dina iki gak dhe dolan. Kowe mah ngilang ning ndi? Aku iso teng, Jek. Sotang, soteng. Lah aku kan artis, kowe kudune ngerteni nggo aku. Ya wah, aku reti nek kowe iki artis terkenal. Tapi mosok kowe ora duwe wektu goyangmu? Ya wis, aku minta maaf, aku reti aku salah. Ya wis, sing penting aja dibaleni meneh. Aku mau njaluk wektumu delit kok, Wak. Iya, iya. Ya wis, aku ndek kado nggo kowe, nggo permintaan maafku. Makasih ya, Wak. Iya, Li. Duh, gerah ya, Wak. Gardang banget. Iya, Li. Ngene iki paling enak maem buah ya, Wak. Ya wis, monggo tak tumbasne. Ya saiki no. Ya wis, tak mangkat. Kuane kena dhewe wani to, Li. Thank you.
iki? Buah naga. Tuh, aku ra gelem nek tanganku kotor. Lah terus, Li? Ya suapin no, tadi pacar ora pengertian. Iya. Am. Dia tahu kan dulang ae ra isa lho. Maaf. Apa ta? Lur keta. Maaf Loli, aku ora sengaja. Engko tak ombake lambimu wis. Tenan lho. Dhe pacari ribet ya. Lah yo, semenjak kene pacare ki berubah. Betul kuwi. Pacarku lho cah ribet. Aku lho titik-titik salah. Lah kan wanita selalu benar. Lah gara-garane piye sik? Aku lho, lukoke apa-apa ra kebeneran. Metok telat salah. Sengeni. Tobat. Betina enggak ada klak. Kena aku tapi aja. Aku butuh solusi yang menenangkan iki. Ngene lho, Wak. Yen cah wedok kuwi rasa nyipert kowe, rasa ndukung kowe. Wis mending mbok tinggalno ae. Cah wedok iki ramu siji. Kowe ora bahagia to, siti-siti dikekang. Lah iya, urip ki mung pisan, dadi gak susah. Yen ana sing membebani, singkirkan. Nah, aku cocok kira selamat, tesit met. Yo. Lah isa sayang piye? Penyesalane mesti ono, tapi bakalane kowe tetep tetep ikhlas. Yakin karo aku wis. Halo, Li. Halo, Wak. Kowe nang ndi? Aku lagi dolan karo Gendut terus Slamet. Kok dolan to? Kan aku wis ngomong aja dolan. Gek mulai. Oh. Kayak mulai tak putus lo. Iya. Cie digoleki pacare. Wes sik aja tak bali sik. Wah, bencange mulai esuk. Bocah. Lah. Stop. Untun. Berhubung kowe lunga ora izin aku, kowe tak hukum. Sekot jam. Cepet. Sepurane, Li, aku njaluk adewe wis ae. Maksude wis piye, Wak? Ya adewe wis pedot. Aku wis kesambat tetep boneka terus. Aku lho, Li, mbok apa-apa kan mbok salah-salahke tetep salah. Aku lho, dolane mbok kekang, dadi ra bebas. Wis purane. Aku ngene iki, mergo wekah kelangan kowe, Wak. Terus caramu salah, Li. Aku yen mbok ngene iki terus, aku wis ra iso. Aku minta maaf, Wak. Aku janji akan berubah. Sorry, Li, aku wis ra iso. Ya, Li, iki hadiah kanggo kowe. Sebagai kenangan aku tambah dari ibu kamu. Wak, jangan ngono kita, Wak. Wak.